ayo nduk nyambut gawe kene.
Matur Bapak Supardi monggo kepareng ngratisaken foto pangeston saking keluarga Gadang Sinarati. Saking keluarga Gung Bobo Sariman Sunggal Mogo Sunggal sepuh bini sepuh saking keluarga pisan kepareng paring tambang donga pangestu katur sinuwun lumantar foto sarengan papardi kepareng meratisaken
Johan, ayo, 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 ayo. Ayo, Johan. Grup Johan. Ini noting grup Johan. Oh, tak kira noting di grup ya. Oh, Bu Sri madosi putrane. Mik rane. Diemik Mas. Heeh, kae. Iya wong kelangan anak. Pak Dikino. Piye? Tamune melok kaget kalau sing mburi ngantek-ngantek kabeh. Kayak gumun setan ora kaget gumun. Gumun. Lah kayak nek wong wedok udele ketok mrene ngono. Wong wedok. Budhe Sri. Iki cah-cah ki mau ning ndi? Madosi sinten? Sing gambyong ki mau do ning ndi? Wah, wong nggih ten mriki Budhe. Ayo. Wonten mriki cacah wonten mriki. Tak tinggal telepon sedelok Oh, dados wong nggih ten mriki cobi jenengan teluk setunggal bokong nyawiji Bu Sri. Sik Mas Kino. Nggih, pripun? Nika besane nika sinten? Besane saking ndi mau? Oh alah. Besan saka Kayu Apak. Oh. Kayu Apak, Bapak Sariman adalah Ibu Sri Suparmi. Ingkang hamengku gati. Noting. Lah ya batinku tek ngawe aku ke apa kelingan jaman semono ngono. Ding, halo. Anak-anakmu karo Bu Sri entuk pira? Entuk piye dhisik yangku noting kae kok. Wah. Dadi noting jang jenengan dhisik. Lah ya Mas Kino, Nun, niki wau anak-anak kula enten sing gamjong ten mriki. wau do beksan ten mriki. Heeh. Lah, kula dhewe nggih mboten mangertos lungane teng pundi wong-wong nggih digelar ten mriki. Ayo, tinggal telepon sedelok perkara caleg sesuk kuwi geger edokan. Nggih cobi ngeten dipun timbali sinten? Ayo. Putrane wae pinten cacahe? Aku ki engko ndang rapat ning kantorku kono, Mas. Kantor pundi? Elek-elek kaya ngene iki pengurus Golkar ya arep masamu. Oh. Ah. Pak Haji, menika pengurus Golkar sekabupaten Sragen mula tasih kuning. Saiki tak saestu kula ya ora ngapung. Apa enek Mas Tohar iki? Gah, wong Mas Tohar pelite ra karu-karuan kok. Mula montore ning kono eneng. Eneng. Heeh. Walah. Montorku ya kuning nek. Plate langkutani ku. Tak kira Coba anak-anakku tak celukane. cobi timbali Mas Ri. Darmadi rene. Ya, Mama Luroji. Mas aja diplera. Mas aja dibayari. Darmadi. Arepku jalani seni. Tinggal aku mutu dadi kaya aja ditinggal kabut dayan kapura. Mengkoke keri ing zaman. Kok ya sing eling Eling bapak. Budaya Pancene bener kandhamu. ya niki karo Riri ora ya ayu iki. Riri Ramuni. Ya mung Riri wedok iki lanang ngono. Ya ke Mas Degleng. Ayo. Sapa nah iki? Sutarno karo Budi. Bu Sri. Non Ah kok jenenge Sutarno wedok ayu Sutarno. asli.
Meneng asli. Asli yen awan ki jenenge beda, bengi ya beda. Nek awan, Sutarni, anu Sutarno. nek bengi, Sutarni. Elah. Budianti. Budianti. Oh, alah. Timbang do turut pasar ngono ae Bedane cah-cah iki. gendon nyanti. Turi putih ditandur ning kebon agung. Nek kacamatanan barang ki lagi ki joget kok kacamatanan. Piye Mas, mbok kae imik neh. Engko darani sesuatu sing beda ya. Jogete baleni. Coba joget lanang genti. Kok kene. Kembang-kembang melati. Aja ning ngarepe Pak DPR. Mas Ri, Dalem. jogetnya kaya jogete noting. Hah? Kaya jogete noting. Apa yang ngene iki? Walah, notingmu kakah ini. Kari nomor 1 2 3. Utama rene. Jaranan carane. Yo. Jogetmu nek kaya ngono to, Nduk. Joget jaranan rek. Joget jaranan iki kaya numpak jaran ngono kae koke. Baleni, kalau golek alat ning kebon kae, tan kae, tang. Cepet mlayu. Riri Arnadi kan Riri. Jaranan sing nunggang para bayi sing ngiring para mantri trek nong trek suwemen lurun ketepuk kerincing rok ketepuk seter tama dagile tama iki entuk pacul ngene iki terus. Iki pacul larang lho yo mangsamu. Ya ora ngono kuwi. Iki go mulih. Nggo macul raimu kuwi apa piye? Ngawur ayo balekke. Iki regane larang rumahsamu karo kowe larang kuwi. Balekke. Ilang pacule cotho. Utama wis sapa neh, Nduk? Kuwi durupke kuwi. Corong rene. Garuda Pancasila Madura Pandukungmu Satria Pramawati Satria
17-an Agustus tau. Lah ya 17. 17-an Agustus tau. Nyanyi piye? 17 Agustus juga ngangguan. Lah ya kowe tutuke, lha ora penak 17-an Agustus. Alah kok yo ngeyel. Ora. 17 Agustus Yo. tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita. Hari mati, Mundur! Mundur! hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka. Selama yang masih kita berbeda. Kita tetap setia. Mundur! Madep rene, gerak! Hormat, gerak! Tegap, gerak! Hadap kanan, gerak! Iki ndadak sapa? Penggemar ambemu ngono. Siap, gerak! Jengglange sing banter. Hormat, gerak! Tegap, gerak! Mengo kiri, gerak! Ngece kuwi jenenge. Halo, halo Bandung, ibu kota Periangan, kalau Bandung, kota dengan kenangan. Sudah lama bintang tidak berjumpa dengan kau. Sekarang telah menjadi lautan api, mari berebut kembali. hadap kanan, gerak! Hormat pada Pak DPR, gerak! Tegap, gerak! Ngatong, gerak! Sesama Golkar harus Hormat sama Pak Giur. berdiri, gerak! Geser kiri, gerak! Geser kanan, gerak! Hormat pada Pak Lurah Dong Jeruk, gerak! Tegap, gerak! Dodok, gerak! Bu Sri, Dalam, bariki digeser ngulon. Pak Giur juragane Katul. berdiri, gerak! Geser kanan mencolot ping papat, gerak! Kiri. Seter ke mbok esik, gerak! Corong. Remuk kowe rong. Sambato kowe diutang kas 400 to. Oh, masamu kok. Lah kok mulane geser kene iki setorane karo mboke sik. Juragane Katul pundi, Pak? Hormat, siap, gerak! Siap gerak ngono iki piye? Geser kiri mencolot ping 5, gerak! Hop! Tegap, gerak! Istirahat di tempat, gerak! Dodok, gerak! Berdiri, gerak! Kosek to, kabeh nganggo alur. Hormat kepada Pak Cece, juragane campur sari. Gerak! Tegap, gerak! Lah kuwi dedet ora kok karyane.
Beres, jangan khawatir. Dodok, gerak. Mangkeplak, Mas. Wah. Mas Ri, Dalam bariki juragane gendon, beras. Beras maju gendon, hormati. Gendon dihadap ke depan. sarang hadap mboke sik, gerak. Diadahi engko ndak ilang. Mbak Sri, non juragane beras, gabah, gendon. Hadap kiri, gerak. Lari juragane Mas Gendon. Ya! Wis pokoke. Gak boleh minum. Gerak. Ayo kebaik sik. Ambil, gerak. Kakek mboke, gerak. Kakek mboke manut. Ayo, ora entuk ngombe. Anak-anak ora entuk. Beling-beling mboke. Mbok iki wis kandungane gen rusak sisan. Ora, sing penting ngene-ngene mau lho. Siap, gerak. Langsung ya. Kursi balekke ya sing lungguh kek kon lungguh neh. Lungguh neh. Lungguh neh. Nah. Pun. Wis rong wis cukup rong wis rasah. Wis. Kabeh engko. Bu Lurah, Pak Lurah anyar, Pak Lurah. Pak Lurah pundi? Darjo, mburi. Hormat Sisan! Pak Lurah. Iki Pak Lurah. Alah, pokoke jan elok tenan kok. Pak Haji Sarwono kudu dihormati. Mansanya rokok Pak niku lambene niku. Ayo tak kene wis. Kene nduk ya. Wah, wis pokoke matur suwun ya. Wis badhe akeh tenan iki. Tur ya kanggone kari iki tok Desember ya bluk kok ya kok. Ngerti wae. Setorke mboke neh. Ayo. Mbok deleh susu engko malah growong susumu. Ayo ijek kuwi balekke. Gluk. Rini di ngono? Mau kena pasal ya. Nyo nek wani ndang. Mah Rene yo ndang. nggonmu tanto plasan nek gak. Urung roh kok iso Carang, ngomong lho. ana. Rene yo. Mah Rini. Ndang. Mah aku ngono kuwi lanangku metu kok Rini. Iki Mas Tohar gak enek. Saiki aku ora Mas Tohar sik nurung rampung perkara kuwi. Endi? Ora eneng nuke. Ngalor di ra enek nuke. Ayo, palang sepur dilumpati. Ayo padha bangun. Alah ayo Mas. Kijing miring ayo Sri. Kijing miring. Blarak disamperke. Main cerak orang ngamperke. Alah ayo Mas. Kijing miring ayo. Kijing miring ayo. Ya. Jogete dipadhakke semangate sing tinggi. Mendek timun.
Timun-timun. Kiwa tengen. Kiwa tengen. Menak ngingu iki, Dik. Pripun? Menak ngingu banci timbang mingu pitik. Lah kok penak bancine? Pitik gering ae banci kan gering karepmu ra karepmu. Oh iya ya. Timun-timun. Maju. Sing keras, mundur. Maju. Masih syuting, corong ki mingkem ora? Didelok dhewe. Tak kontrol saka TV kok. Aja ditapuki lho mbok mesakne lho mbok. Wong entuke dhuwit tok. Ya disayang nak no. Lah ya corong ki kaya tuyul kae. Dadi wis ora nyolong ning iso golek dhuwit ngono. Menghasilkan. Maju. Mundur. Maju. Mingkeme ya ora ngece ngono ki orong-rong. Iki ngene iki jenenge sobek. Mbok disayang. Kok ditampuki ae lho mesake kok ya. Nah, corong iki sayang ana ora roh kok. Maju. Mundur. Kiwa. Tengen. Kiwa tengen kiwa. Siap. Kancane tengen lho. Salah neh. Lho. Alah mbok ndasmu ki pasangan ngono kuwi to jebule. Kelakuane rek kaya ngono kuwi. Tangane tak-takan rumangsane ra enek wong tuwek kaya ngapa. Kene mbok tak gocekne. Wah ben penak ngene malah. Ayo ganti, tak mau pindah kene. Padu ae karo Darmadi wingi. Timun-timun. Kiwa. Keras. Tengen. Kiwa tengen. Kiwa. Oh, mingkem. Maju. Mundur. Kiwa tengen kiwa. Salah neh. Mbok. Lah, cara iki golek anak war Mbok, anakmu jane lanang apa wedok? Kandhani kok yen kumat no lanange do metu kabeh kok. Lah kok geger dhewe-dhewe. Bocah kok. Palang sepur. Ma palang sepur wis kok. Ngetan Bali ngulon. Ayo ya. Apa saja. Ayo yo. Darmadi Tarno. Apa? Alah. Itu yang petujannya corongnya. Pak Demul.
Oh, Pak Mulyadi lho lah. Lho nyaweri turut kebon ngono barang iki. Ayo Taklis. Golek apa to, Mbok, anakmu, Mbok? Oh, kandhane penggemare akeh banget kok. Lah kok turut kebon-kebon ngono kok. Oh, cara ngendi sik bakul Mas ya saurunge melu sedap malam. Bakul, Mas. Oh, Mas ngono kae. Tak kira Mas Ayo asli. Taklis. Saka tulo teko kebon-kebon. Oh, entuk siji apa loro? Oh, lebokke anu, Nduk, kene, Nduk. Engko ndak ilang. Kowe rung kulino. Star. Tarno. Tar. Keras. No. Tarno. Oh. Budi. But. Wangen bebek rambutnya. Tama. Diri. Susune benek sik. Minger nek Diri. elek. Corong. Lu ki ra obah piye? Salah nah. Oh, sing obah lambene. Disu Mas, cedhake Mas. Pepetke nggon lambe tok coba tak tes e ya. Walalah. Lambemu nek kaya cuner. Corong. Hop. Mangap. Mingkem. Pepetke neh Mas. Kowe gak nggo masker Mas. Ya. Mangap. Mingkem. Mangap. Merem. Wah. Mbak, Hei, disayang kok dianiaya terus lho. aku ora napuk corong sedina pegelinu ya. Obat. Ngetan bali ngulon apa sedyaning kalah. Tugeng mireng ayo yo. Kiceng mireng. Bagus salah ayo Mas. Ayo Mas. Ayo Mas. Kiceng mireng. Temang sigarane. Terus bangun negarane. Jan, ora kaya cindhe laras ya. Jan, elok. Ndek mau gambyonge biasane gambyong PKJT Pangkur garep genti kagok Semarangan. Iki ra sedap malam karo cindhe laras no. Tak dongake cindhe laras padha karo sedap malam kabeh. Padha kemayune. Tak kira padha kanane. Ini rong enek lho Mas. Yoga banci rong enek. Mula tak dadekke. Enek. Sapa? Sing bonang kuwi, sing bonang. Irwana. Nah. Oh, Anek sing mburi anek loro. oh banci tuwek brengosen Oh, sing kae. mekeng. Nemo luroji. Nama luroji. Ciro lumonem. Nem Nemo luroji. luroji. Ciro lumo 8. Masih Dalem. bener corong. Nek ya ora matematika ngono ki to ya. Kata Ya. 8 no. Ciro lumo 11. Tembang iki Titi Laras. Agama. Ayo coba. Iki mumpung ketemu karo Cindhe Laras. Mas Ri, Dalem. kali foto-foto nggih Mas Ri nggih. Sedhi foto mantene salin kok Oh, salin.
Foto karo corong apa piye? Malah kesusu karo corong marake. Mbak, Nun, sing rebab njaluk disayangi lho. siapa? Iki Mas Hendro. Wah, rong tilik ana. Tilik ana ke manten anyar ke. Nganten anyar. Oeo. Oeo ae. Ketak gentang. Wes kono ae, Rong. Narendranya. Oh, kono ae. Ngalengkang. Corong. Ya Mas. Rong corong. Mas Hendro njaluk disayang. Lho, iki ngusungi Kratideng iki ngopo? Kowe iki mesake kae yoga ya aja di ora entuk ngono kuwi. Kono bladhekan awake dhewe. Ayo dibalekke, balekke. Balekke adahe kene, balekke adahe kene. Apik. Oh lah nggih. Engko suwe-suwe kotak sumbangan mlebu kene kabeh. Dibalekke kathek mlebu kono ta, Mbok? Hah? Dibalekke kathek mlebu kono. Lha engko tak ubengke kok kono. Wis tak tenang ae sinden-sinden iki tenang ae. Mesakno corong iki. Aku ki tenang sing sampean yo santai yo. Heeh, iki engko sing penting isine aku, adahe kowe ya. Ya, ra apa-apa, ada ya lumayan. Nduk, tetembangan. Aja nganti kalah karo Mbak Yu Ririk kae. Jenenge Ririk B29 ya. Apa kuwi B29? Salep. Merek Apa sabun coba? zaman dhisik yen enek bintang film jenenge Ratmi B29 ke Ririk B29 ngono. Riri ayo Rik Matsuri. Ya kosek, sing nembang. kosek. Iki sik anakku wedok sik engko lagi jeng Ririk ya. Lagune apa? Ninggal katresnan. Ayo aja nganti kalah karo sinden 7 kae. Oke, patang yutonan kowe mung 300 ae. Sinden 10 kok 7 to, Mbok. Ayo, Dok. Ayo, keke. Ha. Ana. Ditata komposisine. Siji telu. Tengahe ngendi? Lah kono. Carang kene nek abot men ya, Nduk ya. Tak gawake, Mbok. Rasah. Ya. Ningga katresnan bersama Cinde Sedap Malam. Yo. Say, ayo ya. Halo. Nangis sajroning atiku nalika siramu ninggalku. Ayo bareng Apa sliramu ora krasa aku kudu sampeyan karo sapa. Sing ora sing diduweni Ririk iki ceklik lanang. Tak suwun rina lan wengi muga-muga Gusti ijabahi ceklik sakepan anggonmu bali bisa kumpul kaya tuing nguni ya. Awas
pawelingku Pemana mas janji-janjimu Aku kang setya satuhu Tak anteni nganti saelingmu Nduk, Nggih Mbak saiki mlumpuk rono didepke rono Oh genti. nggih Kayak Mbak Yuriri kayak diaturi jumeneng. Mbak sinten? Riri. Oh Riri. Eh. Jagang. Ini. Ayo kene. Kene di. Iya Mbak Yuku. Ayo nyambut gawe. Iki nyambut gawe. Heeh. Oh iso. Hati-hati. Hei, Ri. Piye? Hei, iki banci ya, awar banci ya aneh. Riri, Iki tak jajasane ya wadah kok ya. kok dirimu kembar? Iki to? Iya. Iki mbiyen lair iki bareng ngono lho Rin. Kok bareng to? Jane iki jampet ya siji Heeh. lanang siji wedok. Lah kok kowe melu-melu aku ki kepiye mau Lah melu wedok? lah aku ora nek kancane lanang ya melu wedok Ya sisan. ora apa-apa ya ayu ya. Iya Sing to penting ya. payu ngono ta? Kandhani to. Allah, Ada ya Mas Kiur. Allah tidak merestui. Loh. Piye to kok gak merestui piye maksud iki nggon bagian ngendi ngono lho. Nduk, Nggih. niki wau wonten welingan Saking sinten? juragane napa Mbah Lurah wau? Juragane Oh, beras. Sumber makmur. Iki saiki sing maju Darmadi Genti. Satu. Mau corong enek entuke mung Ayo, separo Dar. wae. Dar, ngaturke Dar. Iki piyayine sing bagus dhewe iki lho Dar. Kene. Kene. Nah, iki sing batike Abang Dar. Alah. Alah iki juragane beras. Rik, Pak, lah kok kula salim. Rik, Aku Rik. yang dalam. Darmadi bagi aku. Oh, ya wis rene Dar. Aja diliakno. Kene salim kalau degleng ora usah njaluk duit kayak padha kerene. Sayang sekno. Iya. Ah, sesuk ketularan. Tenggokno wae. Ah, tinggokke. Tinggokke. Lah, diwal. Walek Dar. Sing apik lah. Nah, cantoke ngisor. Wis padha saiki padha. Blongor era mboro. Blongor tenan. Blangge. Aku iki jane ngenteni ket mau randang. Kabeh iki ya ben bolo kok ya. Wong iki mbiyen ya anggota kok. Aku ya anggota lah ning aku ya metu kok ya kalah karo Ayu karo Darmadi kok. Piye Rik, aku mbok demeni apa ora? Ora tak sudi abrakan kaya ngono. Iya, Ayo tapi- nyanyi diajeng. Lagune apa, Mbak? Taman Juruk. Oh, Taman Juruk. Ayo damel kono kowe iki kancane joget kono kok. Mbok tak leren tak madang sik. Iki bagian apa aku iki? Nah, maaf ndok, Mbak. Tak kono kok ayo. Taman Juruk, monggo kanca-kanca cinta laras. Joget kemayu apa ora iki?
matur nuwun ya genduk ayu. Nggih, Mbok matur nuwun ya, Mbok ya. Muga-muga laris. Amin, pengestune ya, Mbok. Ah, wong tuwek iki enake mengestone. Aku ya mung meling karo sinden-sinden kuwi. Pripun? Mumpung jek nom diokehi ngibadahe. Diokehi apa ki jenenge menehi iki apa sedekah. Sedekahe ya, Mbok. Ora kaya mboke dhisik kaya ngene iki ya mergo ya rungsum HP iki ya sapa-sapa saut ngono dhisik terus dadine kaya ngene iki. Iki pengalaman sing sangat luar biasa. Sing elek ya wis ben dipek jenengan ya, Mbok. Kandhani kok Dadi sing keri-keri iki gari apike ngono ta, Mbok? Karepku ya ngono kuwi anak-anakku besok ya tak suwun aja kaya aku. Ya ndek ya dadi sing lanang ya dadi lanang sing tenanan, sing wedok dadi perkara kowe iki wis bacut, muga-muga ora nek tukul ya. Nek sing tukul meneh. Ana lungguh. Matur nuwun ya, Mbak. Pak Dekina. Pripun, Gusti? Niki manten iki dereng rampung. Heeh. Niki welinge wae ya kudu foto kalih mantene. Heeh. Iki ngenteni risang temanten, Du. Oh nggih, nggih. Iki umpama nanjake rini empele turno piye? Cocok kon mudhun sisan. Kon mudhun. Gandeng karo anak-anak wedok kene. Mbak Rini kene no. Sinden akeh banget tenan. Mboke tamahi ya kanggo ya ana. Ayo kancane entek mati ya kari mangkat ya. Mboke tama. Dhisik ada di besanku atak entuke Sindi malah mati ya. Mangga jeng rini. Moci. Wong ayu sustika ning sun asamira marate Iya. ayo jejer ning kono iki urusane mboke Pripun mboke? lara Jaki. apa kang sinedya Alah ayune kita lae-lae. ibarat wong numpak tutu gentak jem ngono biasane ngono. Lah ya. Iki lho, mboke wis gasang sing ngendang ora ketok marai Mbok. Ayo. Piye Mbok? Ya Allah. Sinden kondang kok iki sarjanane teater ya lagi iki. Lah sarjanane apa? Ya sarjanane ya Lho teater ki ya seni kok, Oh Mbok. iya ning wah aku berarti cita-citamu sok ben iki wis leren dadi sinden tukang dekor kowe iki. Kok dekor. Produser gawe film. Nah, engko sampean tokoh utamane. Iya toh? Aku gelem anak-anakku takon main. Iya, siap, wis beres. Iya. Sing Kok film porno banci piye to? Gleng degleng. Anak sing jelek. Seneni. Jeng Rini, Dalem. ayo aturke lelipur. Nggih, saderengipun iki ngaturke dhumateng Mas Noting. Napa menika nderek mangayu bagya ngenipun kagungan hajat. Mugi tansah manggi rahayu wiwitan ngantos pungkasan. Lah kok jebule Noting ki wis mantu. Rumangsa aku nek pas jagong kayak kaya bocah. Halo, Bos. Jebule wis mantu wis tuwek jebule. Lah iya to, ra ketara. Nggih juga kepada temanten berdua, Mbak Manten dan Mas Manten, selamat menempuh hidup baru, semoga bahagia dunia akhirat, menjadi pasangan yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Allahumma amin. Karo mele Mbak Sri karo Mbak Rini. Pripun Mbak Dekino? Nodinge elingno. Apa? Bisane kon nawani rokok ya apa ngono lho. Oh iya. Bisa. Mas Noding, besanmu rokoke apa?
Arek ditukokne Pak Dekino lagi ya to, Dek? Aku dhewe gadok karo kosok nukokne aku njaluk ngono lho. Ora Andaran. Mas Noting iki wong familiar. Familiar kok. Ya bos beras sak dunia Bos sapa beras sing ra sak Karanganyar, Mas. Nah iya to. Karanganyar. Iki para bos-bos beras Bos-bos kabeh, beras kabeh. bos katul, bos pari kumpul lho, Mbok. Ayo, Iki mula kok ampun kondorien nggih sedayanipun. timbang disi sinden mau tak disi isik. Ora apa-apa lho, sampean dhisik ana. Iki sangune wis kandel-kandel kabeh. Ayo perkara ki mbuh Tenang. engko. Rene, Mbok. Mantene wis rampung. Heeh. Lagune Monggo manut kowe nduk, sing penting iso jogeti anak-anakku ya iso melu joget. ngene wae, Mbok. Rin, Iki karo bos- ngene, Nduk. Salah satu bos kon hadir Kan iki, Mbok. hadir. Ayo. Mas Giur, Monggo. anu Pak Lurah, monggo Pak Lurah. Pak Lurah Giur. Iki ana Pak Tanjungan Desan Mas Ri. Napa? Podang kuning karo Anak anak sapa? Oh, podang kuning nggih. Nah. Niki Bapak sinten niki? Ini tak Kusno masake. Wiono dan Bapak Suparno. Ngersake Bapak Suparno Nggih. adalah Bapak Kusno Wiono. Seksi konsumsi. Oh, ngersake Badhe nyuwun gending. podang kuning. Kalih anake sapa? Anake sapa? Podang kuning riyen mangga. Ayo, diaturke. Langsung ya. Ayo garap seragenan Ragenan. dikumpliti. Mangga Pak Bos Giur. Oh, dada. Dari sapa ki? Pak Lurah nekno, Pak Lurah Ndarjawe nek. Monggo Pak Lurah. Apa? Anu, kae bose sapa ke jenenge? Gendon. Gendon. Nah, ya Ndon. Kuwi kadine sing di omah lho. Ayo, kok malah neng kono. Rene. Sing bandari ben liyane. Lah iya. Mangsane among tamu yo ra godang nek nyanyi pinter iki kae. Oh iya to. Kudune adine sing di omah. kokean wisan. Adine sing di omah ngomong tamu ning kono kok iso ning kene. Aku sing kene sing ngiling ki reneng. Mas, Ora aku ra gayeng. Angga, wedang kuning. Apa, Mbak? aku rek ra diling kene enak. Oh iya. Mbak, rasa mulih. Mboke Manuk ngelak jare mboke. rasa mulih lungguh ning kene, Mbak. Heeh. Ya. Lho, kowe kan ana, Mbak. Mbak. Heeh. Sesarengan lelagon podang kuning monggo. Foto pangestan saking keluarga Gung Bobo Suwarto. Dan Monggo Pak Bayan foto. Esuk awan nang omah wis ora krasan. Keluyuran Bapak-bapak saking keluarga ageng. goleki Bapak Suwarto. Kuwi Bapak Noting. Sedaya among tamu. Miter Sekalian monggo. goleki ora rasa ora Biarso. kroso Foto-foto esuk sawetawis, monggo. ati bengi. Monggo. mane nganti liya kang nyawa kleyang-kleyang tak sawang men celok ning ngepang gedang sangat tak rindek sapa kadewan sareng ngoceh dheweke ngene pensoan Kalau kae sayang embok aja ngece podang kuning agawe pikirku kowe seret ireng seret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen lakon nyanding sliraati ora bakal atiku kekiwang liyan kaya si podangan dudut ati kepranan ora mendung atiku sansaya datro tak seranane
ati-ati anak bojo nek omah ngenteni ngenteni telimo arewani kurek watu gawe malangarani ati ora nggawa duit malang nggawa bayi anake sapa ribet kuwi anake sapa anakku ndang aku isin yen pisawang tangga emoh nyawang aku wis emoh nampa ra kelingan janjimu semono malah gowo bayi aturane degleng yang ngene iki ora nggo dhuwit malah nggo bayi monggo mbok nggih sembah nuwun Mas Ri Pak Dekina pripun Jeng Rini matur nuwun ya niki awit kula sak kanca mengke jam 1 wonten acara wonten jenar oh ngoten kula nyuwun pamit jane ngene Mas Ri dalem iki Mas Noting nggih iki ndegayuwan napa niku nimbali jenengan sak kanca sedap malam nggih arek nyanyi karo sedap malam oh ngoten jadi Mas Noting iso seneng atine yen nyanyi karo sedap malam Mas Noting niku pedomane karo sing wedok abot gonge abot gonge wah nek gonge diuntal-untal kok iya nyatane ya abot gong timbang nyatane ngono Mas Noting monggo Mas Noting ayo ben jalukmu kudu nyanyi karo sedap malam papak ndok corong Mas Noting dicoba sedo mah parani rong sedo mah parani serepek kembang jeruk genti digandeng dong ayo Noting ayo didereke si bapak iki nek urung marem mula nimbali kina kudu nek were nah iki ora nek jalmu menungsung nangke monggo Mas Aning ken apa niki nyanyi ora nyanyi boleh ndelok bar niki dianggep kaya ora digawe ngono dianggep ngluruk ngono iki mbok peksa tenan iya no iki lancang asine ya ora lancang iki janji kok nggih nek nimbali sedap malam pokoke kudu arek nyawer kejap malam karo nyanyi ya. Kalung putih mawon monggo. Kalung putih. Nduk, corong. Diapit sing domah kalung putih. Sok nek Mas bose katul arek pas yur, arek mantu jare nimbali nek ndidit jare. Nek ijek. Lho. Lah ya wong nek merantau ya ora ngerti. Ya nak kene nak. Ya. Kalung putih cok dados. Kalih ngantos sing ngrantu es enyang demion. Ayo silakan. Goyang Mas Noting. Duwe gawe joget ya entuk lho Mas.
lelenggan Pak De Margono. Kalung putih peparingmu liontine malengkung godhong ngewaru tondo taline janjimu uga tondo tetaline asmaraku Mas Noti. Ndredeg tenan aku. Lah ngopo lho? Wah, biasane ora kok. Lho Rik, Ndredeg piye kok? lho Rik, nek ngene iki lak kaya bocah pas nyanyi ngono. Dan bagus bareng beskapan. Mbak, lho Mas Noti njaluk dimiki ka lho. Duamen iki madang wae ra jagong. Aku ra bakal ngonsati ana kene aku tansah tondo taline janjimu uga tondo tetaline maku janjimu arep urip karo aku motor silih entekno dhewe ya Rik. Lho kok dientekne Kosekno urung foto kok. Iku foto langsung rono ndang. Lho engko jenengan diderekne para widodari ya to, terus foto bareng. Derekne Bu Anji kok. Oh genah yo idolamu lho Mas. Aku ra bakal ngoncati ana kene tansah angen
Lah iki sing nyanyi urung lho. Lho, kok sore piye? Jeng Riri. Piye? Iki gandeng wis awan. Kula sakadang sedap malah nyuwun pamit. Monggo. Ayo digandeng nah. Mas Noti digandeng nah. Ayo dijareke nang burine. Jareke burine. Widodari. Nggih, nyuwun pamit. Kodhok ngorek para kadang. Ya. Dicandra. Mangkono to. Mbae manten. Calon bae. Mas Noti. Gandeng para widodari cacah 6 banci kabeh. Foto. Subasita tandang tanduk mono-muni. Kanca-kanca sedhap malam wonten ngarsa para pisepuh. Mugi pun paring pangapunten ingkang kathah. Nggih, kalian menika dereng purna nggihipun ngunjuk es. Pak Dewan, Pak Anung, monggo Pak Anung. Betah. Rakyat sak kelimah. Ngegani penggalih. Bu. Alah. Langsung medal wingking ora lho. Wah. Luput ing panggrahita. Nggih, menika dereng purna Kang Mas anggenipun ngunjuk es. Para tamu nyuwun wedhas sak petawis. Mugi nyebar gondhong kara. Amargi napa? Wong Jagong ki ya nyengkuyung dados wonten kalih menika kalian ngrantu kawula muda ngunjuk es lalados es. Sedaya nunjuk. Monggo kula aturaken panjenengan dipun tutup kawontenan bahagian wonten dalipun Mas Noting paripurna monggo.